mak teratap deg-degan aku wis entek atiku. Sabar, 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 sabar. Wis pancen saiki wis do ilang tata kramane, supositane wis ra nganggo tata susila ora ana saiki. Gara-gara reformasi, pendidikan moral Pancasila diilangi, budi pekerti ora diajarke wiwit dini, ya ngene iki. Dadi do lali karo tata krama tata susila. Aku mbiyen di sekolah tahun 85 kuwi. Anggere ning Pak Guru ngasta sepeda ngono bingung le metuk le nuntunke menghormati menghargai karo gurune. Saiki ana wong tuwa liwat disalib mak bleber ngono. Tahun 85 kuwi tak kandhani yo. Aku ki dek ben ki arep upgrade foto nggo ijazah kuwi. Dadak mlaku adoh ning Prambanan ya kurang luwih 5 kilo. Kuwi ning arep Pegadaian Prambanan kuwi aku. Ngadrepke ning nggon lampu petromak kuwi kok ning ngadrep kok kuwi mbah piye? Hitam putih. Dek ben ki aturane ketat zaman Soeharto, zaman Orde Baru kuwi. Nek ra kleru menterine pendidikan ki Fuad Hasan ganteni Nugroho Noto Susanto. Aturane dek ben ki nek foto nggo ijazah ki ora oleh nganggo kupluk, ora oleh nganggo blangkon ngene iki, pecis ora elok. Rambut harus kelihatan lurus atau ikalnya. Telinga harus kelihatan jelas, hidung harus kelihatan jelas, mata harus kelihatan jelas. Jadi tidak boleh pakai kacamata. Itu yang bikin aturan Fuad Hasan, presidennya Soeharto. Nah, kalau ada yang foto ijazah pakai kacamata itu, pertanyaannya dulu emang ada yang berani melawan perintah Soeharto. Soeharto zaman Orde Baru itu, kalau presidennya A sampai RT itu A, negara hancur ki mergo pemimpinnya orang dirasa isin. Kejujuran sudah mahal di negeri ini. Ning iki dudu masalah ijazah lho ya. Iki dudu masalah ijazah, iki masalahku. Sing saiki aku lagi sedih, lagi pilu, lagi sedih. Saiki do ilang supositone tata kramane ngene iki. Pilu hatiku. Hatiku pilu.